Cucuk sesok prei roh nek sesok prei ya Allah. Ayo. Iki bola apa mbak ae rabi karo Pak Ampi ya aku iki leh kok iso. Aja mbok anu. Lah wong masih kaula muda kok diundang mbok iki ndak koyo ngenyek aku ya, Jin. Ayo Mas. Catetan sajroning ati. Gak usah mawa ikonoan iki lho roh apa ku jadwale wis tercantum FYP nang sembarang kalir kok iso gubuk asmara nggih wilujeng dalu selamat malam good night wilujeng wengi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Awana kompak sekali nggih sing mirsani nggih. Campur dadi siji ibu-ibu mbak-yu mas-mas sing kelompok dadi siji iki. Tamangka biasanya nek bagian cowok ya cowok, cewek ya cewek ngono ya Jin ya. Alhamdulillah rame banget tamu undangane Pak Sarmiti nggih. Heeh. Aku nek rada lali nggih, leres Bu Pak Sarmiti nggih. Kalian Bu Sri. Bu aku angger tanggo turu jujuk ilang kok iso. Padha Alhamdulillah matur sembah nuwun nggih Bapak Ibu nggih. Sampun nimbali kula sak kanca kanggo acara syukurane adikku sing paling ganteng Dik Teguh ya. Muga-muga dadi putra sing saleh. Amin. Apa sing dadi panggadang wong tuane muga-muga besoke saged kasembadan. Cita-citane Dik Teguh apa wae muga-muga tercapai. Rezekine sing duwe gawe muga-muga malimpah ruah, berkah barokah. Sapa ngerti turah iso nggo menyang Mekah Madinah. Amin. Mulai kok Mekah Madinah tambah anak sing kathah. Terus bariku. Ya bariku wis alhamdulillah wae nggih. Aja lali sunah saking tuan rumah. Nggih. Jare ndek siang pesen ndek siang tak tawan-tawani mboten nyusake tembang kok jare ndek siang sih. Iya. Ndek sore mau ya. Nyuwun apa Mang? Apa sih? Apa? Saat jumpa pertama nyuwun pangapunten rada nganu Bu, Pak. Rada kenalen wis apa jenenge ngepleng aku nek lagu sing suwi niku nggih. Nek anyar. Nek anyar ya urung ora tak apalno ora roh lagune sing anyar apa wae. Penting iki mas-mas sing hadir banyak banget mungkin dari pemuda-pemuda niki Juran ya, Juran. Oke. Dukane apa Mang? Ngaglik, iya. Ngaglik, wah rame pol. Iki mesti pandemen-pandemen kesenian kabeh kanca-kanca seni sing rawuh nggih kata sanget. Nggih, Mbak Ero. Mangken diaturi wonten Kusuma Wijaya, siji-siji aku tak ngaturi sing alusan sik ya Mas. Wonten Dadiatipun langgamke iki kelangenane Pak Mas Teguh, jare engko kon munggahno kelinci ucul ngono. Ya, monggo. Apa iku? Wonten permintaan Mbak Rom, tak tunggu belimu. Iya, dari Kang Nasib pokoknya mau tampani apa kok eling-eling dhewe ya. Nek aku mau kon ngeling-eling wis malah Gini. ora dadi totonan kok. Ya, monggo Mas, hati-hati. Mas Teguh derek nembang ya. Mboten piye lek mboten ngono kok iso. Kuwi sing salah krungu kok. Kelihatan
para pengerawit junior ke dielengke nek bar iki diunggahno kelinci ucul biasa junior piye to, Rom? Lah kan masih muda belia. Iku wis pola kabeh. Wah, kok padakno wedhus apa-apa wel. Lanjut ya, Tro. Neng ndi, Tro? Mendelik. Iya Allah. Ketutupan iki lho, princess no. Kae lho napa je. Ya. Pira Mas? sarep hari Mas kurangan Mas, ya Allah. Aja lali bae lho, Pak. Ayo Mas Anis.
Citok njaluk tanduk mawar biru. Engko imboine apa nek gak mau imboi aku engko purek. Ayo Mas. Diaturi kabeh kene mau ibu Mas, Mas Teguh gak sida mau ibu Mas, kelinci ucule Mas. Ya Allah Gusti. Ya, gak apa-apa sing penting Pak Mas Teguh wis remen ngono ya. Dalem Mas, walah dari pasukan langit ya. Wah, notuban ya jeblannya pasukan langit cuy. Apa iki? Nganune sapa? Cinta Merah Jambu. Iya, nanti tengah-tengah. Oke, mau ya ana permintaan saka mburi ya iku Mang ya. Apa? Gara-gara sebotol minuman. Oke. Diaturi sik Mas D. Ana permintaan langga meneh iki wewayangan mesisan ya saka dulur-dulur seren sing mirsani streaming. Nggih. Lek ses ya wewayangan pun langgam ki rumiyin. Mesisan aku. Ambekan nek ngene. Melar minggu. Ngombe sik arum. Mah aku gak tahu jaran dukun gak entuk ngono. Oh, ora oleh. Gak entuk. Ya. Oleh apa? Saya tati tas. Tak kon ngombe banyu malah njaluk es teh tati. Ah, Mas Alvin, ya Allah. Iki sing adike Bu Sriweni, ya. Ora. Kowe lho rong kok sok tau. Mamane nyanyi dhewe ya, engko ya. Oke, ya, monggo Mas. Wewayangan. Konco-konco dari Tergambang, saking Bang Sri, saking Juran sendiri, selamat malam semuanya. Yang lagi nonton streaming juga selamat malam. Yo!
yang sangat jauh sekali sayang. Iya, betul. Wes pokoknya sesuk prai 2 hari langsung nang ndi iki lah mainnya lah. Neng garap. Nang Karang. Iya. Karang Bali ndokmu kuwi rong dino kasar nang Karang Bali. Kowe ngono menawa prainan nang Karang Bali terus. Nek kowe Rom. Aku sesuk aku meh jalan-jalan naik-naik ke puncak gunung pokoknya kalau. Tenan. Ya sumpah gak mau ngepusi aku. Ayo Mas Alvin di Mas Alvin. Ayo saiki ayo mensan Mas are dilanggap neh iki Dik. Angger kurangan angger krungu suaraku ndarang ngono iku. Ayo, tembange memanik Mas. Reh dendeng sing nyanyi lanang ya dadine memano. Nganu ya sanggili dhewe ya. Nek karo aku duet soalnya ono nganune neng engko ya. Oke. Ya, cus. Yang dari Tergamban loh, selamat malam. Wahyu Manggul memanukmu kunjuk dumateng para lenggah. Mung sliramu kang dadi mani ingkang Ayo tanduk karo mendah ngono lho. Pindharetna kang katon malela. Bawalengku Oh, malah kaya wong pintu kan nyanyi. tahan saele. Senadyan ado rasaku tansah sumanding. Rina wangi, aku boten sangen. Setidaknya aku neh kandhane. Tanpa kata nyidam tetes sing tresno kang satuhu dadi tetaline atiku kahan sahanandang kasmaran. Wong kuning kembang jroning atiku, atiku kang renggani dadi usadane aku kang nandang bronto. Lilanono caket mring sliramu tansah gandeng kaya mimin tono.
Oke lah kalau begitu makasih Mas Alvin Rom. ya. Hah? Apa? Nganti kelomoh. Nanti kalau mau ya dia menikmati lagunya kok Cin. Kan lagunya memane. Jadi memano. Lah ya saya nebang lanang jadi ini memano. Mas iki nek nyanyi berarti iki dari hati ke hati Cin. Angger Berarti hatinya gandeng. ora maksudnya kan Dari hati ke lagu hati. itu diciptakan dari kisah pengalaman toh Cin. Ning memane aslinya lagu isinya apa ya Mas kok cek santai klomo. Angge tambahan permintaan dari si Seki Rimang ya Ucil ya apa Kasetian Jati. Sing kene katresnan sejati. Waduh nek podo iki podo kepengen duete iki piye terus. Ya, nek Ganti ae kowe ganti ae dhisik iki Dek. Ropang ya nyanyi dhewe ya engko ya Cin. Oke, Ropang iku sing ngono iku ya. Apa iku nek ditumpaki gak kuat iku. Iku rompal Kowe iku ya. rompal iku. Ya Mas nganturi saking kagungan kersa tuan rumah wonten Kusuma Wijaya. Ya. Dari siang katanya minta padahal ndek siang mboten nyersake tembang ngene kula senengane ya ampun ya ampun. Kandani kok langsung pada neng Mbak Mogol lah deh Mak. Yo, cus, ayo kamu bernyanyi Cin. Ya cus. Sing jeleng sebotol gara-gara sebotol minuman. Iku sing iku? Apa sing memang terlalu dalam? Apa sing iku kok konfirmasi meneh ya Mas ya? Ya. Miranda Suling. Dene Kapoli. Mekar lan semi puspito ing taman sari manung wengi kawan mulane beteri bareng sasito sang kumbang wayang dan sang pucuk Halo, Pak. sarine Monggo nyaket, Pak. kembang Kersane kula krungu. Nimbang pancerono antariksa ayu sarina kusuma wah gila Spesial yang ada di luar negeri juga yang lagi nonton ini yang ada di Jakarta, yang ada di Taiwan, Korea, Jepang, Pakistan, Dubai, Arab Saudi, Malaysia, Kamboja, Ojota, Senong Kudus, Pati, Rembang, Demak, Tuban, Dopo Jeporo. No. Hey, juga pada, terus saya, netizen yang terlewat. Ayo,
sembah nyuwun nggih Pak nggih jenengan kok repot-repot le Pak. Pak mang butuh mawon Pak. Pak, aku durung lho, Pak. Ya Allah, maksudnya kok mek siji ngono lho. Karepku nek ora ketang telu apa papat ngono ya, Jin. Aja ngono, kudune bersyukur. Bersyukur ngono ya, syukur ngono ya. Syukur mek siji. Aku rene wingi nembe iki mang lho. Cowet nyawang Pak Sarmiti jebule pawakane ya ngene iku ya, Jin. Pawakane bero. Cuwilik wireng ngono. Iso. Wong ki aja cetha-cetha. Loh, aku kan wanita paling jujur satu dunia, sayang. Masa. Oke, sing penting matur sembah nuwun nggih Pak Sarmiti nggih. Apa neh iki? Apa neh iki Mas? Ya Allah. Ketek sing duwe Pak Sarmiti kok aku. Mas. Kandhane kono. Nek mlaku iki nyawang ngisor aja nyawang aku ae. Apa? Arjun. Perkara nyawang kowe iku dadi ngono. Nyanyi. Piye lah. Kok iso grogi ngono ya, Rom? Ngomong apa? Jarene apa kucing nyawang aku dadi grogi ya ampun Mas. Kan. Gulung-gulung ah? Iki kenapa? Kok iso malah koyo singa bareng. Ya. Ana tambahan Mbak Mas, Rom. apa? Merah jambu. Iya, wes stop sih ya permintaannya ya. Aku tak ngaturi permintaan tadi siang yang belum dipenuhi wonten proposal langsung dari Mbak Umi yang dari tergambar. Oh, iya. Kalau malam berhalangan hadir njek siang tapi hadir meh njaluk lagu wes sore dadinya tak tunda malam iki ya. Monggo nyanyi-nyanyi ya. Ayo Dek nganu iki lho, sing iki lho dari Jogja iki lho. Ayo Dek Dinda makasih tadi sudah diambil ya. Jogja. Jogja iki jujuk saja maksudnya. Ayo Dek, makasih nggih Bu Ede Dinda tadi sudah diambil ke ya Allah. Dimasake. Aku sampai men gara-gara pentole pewedes era-era mae. Iya, tapi aja banter-banter gak ya. Monggo. Loh, kowe iki tukang apa? Tukang syuting apa tukang sound? Apa, Bos? Oh iya, nanti ya. Sukro iku selalu neko-neko. Mau sawer. Makasih. Kok make ora lumayan sih. Nenek. Mange Keneng opo Oh, mange saiki wis beda. Terima kasih. Tadi telu. Ke aku Nek. mentengke wong liya. Anakku wis telu, masamu kok mau selu iwe, anakku lho wis telu. Saiki wis sira kaya lumut ing pinggir segara. Ning jero dodo pancen larakake nanging kepiye meneh aku wong randuwe ojo Makasih. marang Makasih ya Mas Auling berkah barokah. mas pupusen rasa tresnomu. Apa iki satenane takdirku sing jawabke. Siramu beto ati beto lambe. Wis kadung mati rasaku kang mas rungokno tangisku becike kowe lunga saka uripku. Paribasan ngangge lintanging angkasa.
suaranya gue dek apa sih ini? Menggelegar. Apa? Menggelegar. Melet je. Wes nduk. Lagunya isih 6 kok, Cin. Sampun kalau mau bunga-bunga sosialnya dikasih ke ladies boleh masih. Kalau minta lagu nyuwun ngapunten nggih. Lagunya masih banyak sekali kok ditampani ora keduman piye. Apa? Apa, Mas? Apa? Ngosek aku tak ngatur iki mau lho, tak tunggu bali musik ya. Dari Mas mau nyanyi? Angger nampani kakang lagu niki sira aku ngelune. Ana apa neh iki? Iya mau tak mbahi terai ya Allah yo ngono, engko neh ya. Iya. Oke, monggo. Berkah barokah. Iya, jare tengah-tengah. Lah iya. So
Oke, sampun makasih nggih. Walah, aku Suaranya percaya nek wong kene pakai cowok-cowok jos-jos wong ya. kene suaranya pancen jos-jos tidak diragukan lagi. Ya Betul. menyanyikan lagu ya sayang ya. Lagunya ada Mawar Bodas Mas. Mawar biru. Mawar biru aku kok sampai Mawar Bodas ya Allah. Kowe nek tak nggoni Sabar urutanmu Kacamata. masih lama sayang ya. Wah, Ijana Merah Jambi, Ijana Arjun, Ijana Kesekian Jati lagi rompal iku mang ngopel aku. ropang. Mulane ngene ku nek ape njaluk lagu ngene ku ndek ingi WA aku sing kok tak dhisikno nomor 0. Diingi. Ya. Oh suwe men. Lho ngomong nek njaluk lagu masa ora wae aku dhisik piye? Mulane tak dokok nomor 0. Kudune inden sik ngono. Nomor 0. Nomor 0. Loh, kowe nek tuku kertas nggo belajar anak-anak sak urune nomor 1 ku nomor pira? 0. Lah iya kok iso. Ya Iya, Mas. iya. Sing Mawar waras biru, ngalah, Mas. sing waras. Yo, sing waras ngalah yo. Iya, ayo Ya. ngalah. Cus, aku ora waras. Mulane kowe lah melu wong ora waras. Cus. Mau nyanyi enggak? Pak Mas Teguh nyanyi enggak? Enggak. Iki lo Saliton kok nyanyi. Mike ape modal? Tak kira kowe. Dayeng kae lho ape nibani TV, benakno. TL tukang lampu kae lho. Yo. Bekasanmu welengku aku titip benar biru minangka tanda katresnanku.
bapaknya Mas Teguh ya. Ya, Mas iki saking nganu nggih kerabat tuan rumah Mas ya nyanyi Arjun yuk. Sini sayang. Sini, sing kesandung-sandung mang lo. Sing kaplas sing kuasa. Gore-gore memandang wajahku mang lo, Cin. Wajahmu yang cantik manjal itu. Wajah iya iki aku iso. Ya, Arjun ya Mas. Ayo Kem, nyanyi Kem. Ayo Mas, cepet Mas.